Alhamdulillah. Sugeng dalu Mas Klidik. Alhamdulillah wilujeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Nggih. Sugeng dalu Mas Kluthuk. Sugeng dalu Mas Cahyo. Nggih. Kula nderek marem, nderek remen ningali panjenengan minggah panggung Sarimbit dasare ngagem kejawen jangkep. Nggih. Nggih. Tur ya blangkone perbawan. Mas Klidik mboten mantra-mantra pelawak prasasar kaya Bathara Kamajaya ngejawantah. Alhamdulillah amin. Sami kalian Mas Jo Kluthuk sangat luar biasa bareng minggah panggung kaya Jawata nenggih Bathara Kama salah. Panjenengan niku pun bedak-bedakaken to, Den. Lho aku ngaturake witing klapa sak lugune kok. Ah iki ning ngambok kados menapa menika tasik sedulur Sinara Wedi iki. Nggih. Nggih ning nadyan kados pundi kemawon piyayi ingkang mirsani sedaya menika nggih sami pirsa, sami ngertos, sami paham menawi panjenengan kalian ingkang raka menika pancen benten. Nah, umatipun Gusti menika piyambak-piyambak. Nggih. Endhog nika netes utawa sik wujud endhog nggih padha putihe. Ning rikala netes nggih beda rupane. Sakala kuthuke nika nggih enten sing kuning, enten sing ireng. Nggih. Mula nggih wondene mboten tebih kados Parlampita kados mekaten kala wau. Nggih, leres. Dados ajeng kaya ngapa? Mas kula nika tasik titisan saking Ngayogyakarta Hadiningrat. Ngeksi gondo. Wah, pripun to? Taram luar biasa. Nggih to. Menika tasik keturunan. Pramila saking menika kula lak ndamel rasuan kang kados mekaten menika. Nggih. Heeh. Kula kan nggih tasik RM. Wah, elok. Raden RM Mas to nggih. kok. Sanes. RM menika rasokan menungso. Terus Ah rasaan menungso mbok gawa ya ngapa kok iso. aku lagi bengi iki. Alhamdulillah Mas Cahyo. Alhamdulillah, ndeleke Mas Cahyo. Dalang fenomenal. Nggih. Weh, lagek jejer langsung limbuan iki lagi. Lah ngene mega aku nuruti karo sampean karo panitia. Tapi panjenengan muka kula acungi jempol. Napa? Yang tahu dengan situasional dan kondisional wonten ning Laladan Tulungagung Mas. Tulungagung nika majemuk masyarakatipun. Nah, iki dados universal. Ada yang seneng wayang, ada yang seneng hura-hura. Leres. Dados cakuping pagelaran dalu menika panjenengan bumboni jamipun langkung awal. Nggih, leres. Malah menika mangke saged pilah, Mas. Nggih, Mas. Piyayi ingkang remen kalian lagon, lucon wonten piyambak, ingkang remen kalian lakon nggih wonten piyambak. Tur paminipun hari jadi kok ingkang dados pelawak Mas Klidik kali Mas Kluthuk niku sampun sak trepipun. Dadi napa, Pak? Mergo ngeten, panjenengan menika rumiyin lak anggota ketoprak besar Tulungagung Siswa Budaya. Alhamdulillah. Sampeyan digedhekke karo siswa budaya, walaupun sekarang menjadi seniman yang viral, namun Anda tidak lupa dengan sejarah, tetap mengabdi kepada Tulungagung dalam rangka hari jadi, tetap tampil di sini. Luar biasa, tetap tampil di sini. Dadi napa, Pak? Non? Dadi napa? Putra daerah to. Nggih, putra daerah. Mboten hari wo lho. Hari wo lho. Hari jadi. Lah nggih jadi apa? Loh. Kok jadi apa pripun to mbok mirengke ngendikane Mas Cahyo? Lah dawuhe hari jadi berarti kan ya hari jadi. Panjenengane kang ngendikan ngajengo kados pundi Gus? Dalam rangka hari jadi Kabupaten Tulungagung yang kaping 818. Lah nggih. Hari iki dadi apa kok dirayakne ngene iki? Hari piye to sampean iki? Lah hari jadi kan. Loh. Hari jadi iki tegese hari ulang tahun. Oh, ulang tahunnya hari bengi iki. Kok ulang tahunnya hari piye to? Ulang tahunnya Kabupaten Tulungagung. Mula kaprahe diarani hari jadi. Lah nggih dadi apa hari kuwi? Ora kok hari asmane Pyayi iki ora. Tegese hari jadi iki gandeng-gandengane kata-kata niku lak ngoten to. Nggih. Sing ngomong sapa? Jangkepe ukara iki ngono kuwi. Iki duduk hari jadi. Lah apa? Iki peresmian paralon iki lho. Iki lah sini iki. Kowe iki mripatmu kok dinti kok. Wong ini kang lenggahi para-para punggawa agung Mas. Nggih, Pak. Salam taklim hormat Bapak Bupati. Pak PJ. Beliau nggih Pak PJ wonten dari jajaran kepemerintahan Pemkab wonten ing Tulungagung. Mula dalu niki hari yang sangat-sangat luar biasa. Mula nuwun sewu Mas. Aku malah ketularan iki hari jadi apa iki lho Mas. Aku iki gumun bengi iki. Ngopo? Biasane iki yogane Mas Cahyo kan beskape ireng. Nggih. Sok kala iki beskape abu-abu. Leres.
bareng bengi iki dikei putih malah kayak mantri suntik. Lho putih iki dijumbuhke. Mula hari ulang tahun ana ing Pemkab Tulungagung, muga-muga resik sukerta sengkalaning praja. Amin. Iki to Mas. Nggih. Mula nggih laladan Tulungagung khususan untuk wonten ing joglo dalu menika, pendopo agung menika. Nggih. Mula angka yang luar biasa hari ulang tahun yang ke-818. Mula menika angka ingkang sae sanget Mas. Nggih. Saenipun pripun Mas Kritik? 8 itu angka yang paling besar. Nggih. 8 itu angka yang paling besar. Dari atas dan bawah tidak ada putusnya. Selalu berkesinambungan. Berkelanjutan. Leres. Nggih. Lah tengahipun angkanipun siji. Siji menika pindha kaya pejabat. 8 tibane ana ing masyarakat. Mula 818 ini yang pejabat dengan masyarakat selalu berdekatan. Mula yen tembunge Jawa, pejabat dengan perangkat akan semakin dekat. Masyarakat akan semakin hormat dengan para pejabat. Mula ulang tahun yang ke-818 tepuk tangan untuk Kabupaten Tulungagung. Nggih, luar biasa. Saestu Mas. Tangguh tanggap berkelanjutan menuju kesejahteraan. Sejahtera lho, Pak. Sampean Mas Kluthuk, sampean tulungane sing ndek mben ki suwe ning kene. Kula niku kehebatane Tulungagung piye? Kula niku termasuk baik diakui maupun tidak. Kula niku termasuk Tulungagung itu yang menjadi domisilin saya wiwit saka cilik, Pak. Ngaten lho nggih. Kula niku mbiyen cilik teng Kalangbret. Gede MTS ning gone Rejo Tangan. Jadi lek Tulungagung kula niku pun apal, Pak. Mulane kula dawuh teng jeneng matur teng jenengan. Nggih. Ampun kesok kundur, Pak. Destinasi wisata Tulungagung ini yang sudah tersohor. Iya kuwi. Niki sinden-sinden aja kesumule. Nah iya. Yoga ya aja kesumule. Niki mengke lek jenengan ora dolan ning gone destinasi wisata Tulungagung, iman-iman, Pak. Ngendi wae, Mas? Widodaren, Pantai Widodaren jos sakniki. Oh, Pantai Widodaren. Nggih, no. Itu akan menjadi objek wisata Jawa Timur pusat, Pak niku. Nggih. Ya wek Widodaren to. Loh, Gemah. Popo. Loh, niku lek ra seneng ning laut, ning gunung ya nek. Ngendi? Gunung apa? Gunung Bolo. Loh, destinasi wisata. Jenenge lek kok gondang, klek mlebungi ngalor, niku tulisane Gedi Girimbolo. Sampean kok apal? Loh, kula Tulungagung kok, Pak. Wisatane apa, Mas? Wisatane iki ya pantai akeh. Gunung ya enek. Lah iya. Niku sik wisata, urung kuliner. Nek pantai ndelok laut apik. Apik. Lah nek terus mbok aturi ning gunung ki terus ndelok apa? Gunung ki sak kula dhewe sebagai sing seneng jelajah, kemah, ning Bolo penake ra umum. Penak biamu yang sarean kok penak. Loh, wong ki sakala cedhek sarean ki aja dipikir awake dhewe ki wedi. Ning kono iso nentremke ati, besok ki ade besok ki lho, ngene iki lho. Mati ngene iki lho. Wah, nentremke ati. Lho, nggih to, Pak. Nggih. Niku sik wisata. Iya. Kuliner. Enek ya, Mas. Makanan nggih. Makanan, kuliner mriki niku Tulungagung pun kondang. Nggih. Lodo. Oh iya. Lodo Boyolangu campur darat niku bek. Teng pun dibutuhin nggih enten dan sudah bisa diakui rasane ora ana bedane panggah padha enake. Alhamdulillah. Nganti dugi Solo kondang Lodo Tulungagung. Sate. Iya. Sate niku ya hebat. Warung kopi. Warung kopi ya mbleduk. Iya. Loh, Tulungagung, Pak. Niku kuliner. Kesenian, tatanan budaya. Kebudayaan. Ketoprak ya kok Tulungagung, siswa budaya. Alhamdulillah. Nggih mboten? Nggih. Wayang kulit. Kabeh dalang yo akeh sing saka Tulungagung. Dalang legendaris Ki Kondo Murdiat Suwargi Tulungagung. Ki Sun Gondrong. Nggih. Mas Eko. Mas Daru Kartika. Ingkang sepuh Pak Mbah Semar Bagyo. Wonten sinden. Kene iki nggih akeh. Alhamdulillah. Ngaten to? Lho nggih, Mas. Wah, nggih. Upamane. Lho, kula mbiyen nate niku meh dadi tapi ra dadi pacaran karo sinden ngentrong, Mas. Saestu. Sik. Dalang pirang-pirang. Pirang-pirang sinden nggih akeh. Sinden daerah Tulungagung nggih. Tulungagung iki umbrukan, Mas. Sampean suwe ning Tulungagung. Tulungagung pun dangu wong kula mbiyen. Lah iki dereke sinten-sinten kok, Mas? Terus kula piye mbiyen mau? tau niku pacaran kali sinden kok ngentrong. Niku putrane sapa? Putrane Ki Wagiman. Niku tenan niki jelajah desa Mirangkori kok. Ya kira-kira kula gandeng 3 tahun, Mas. Lho, desane ngendi desane? Ngentrong. Kecamatan Campur darat. bapake jenenge Pak Wagiman.
Sik. Niku mbiyen kula Pak Wagiman kuwi anake ana 3 sing mbarep Mas Iswondo. Mas Wondo. Apal lho kula. Sing nomor 3 niku Penny Candrarini. Nggih. Sing nomor 2 Sukesi. Sindene loro sing ndi? Sukesi niku. Sik, iki suwi-suwi ora penak iki omongan bocah iki. Mboten. Kowe iki mbok Iki golek meneng ta iki cerita Tulungagung ngawur iki. Iki omongan dirungokne piyayakan. Lah nggih to. Live streaming lho. Lah nggih, niki kula dudoi, niki kula niku nang sewu lho. Niki kula mengeksplor. Oh sik, sisan gawe. Omong ana warung kopine RT kene lho. Nyapa to iki seniman iki beda kok budaya iki kok. Dalang kondang sinden Mas kula meh gandeng mbiyen. Saestu. Nggih. Wis gandeng apa meh gandeng? Empun. Pirang tahun, pirang sasi? Kula mbiyen kalih anake Pak Wagiman niku 3 tahun, Mas. Lho, sing nomor 2 ya? Nggih. Niku 3 tahun. Wis kok jaki nang ndi? Loh, niku sik urung enek, widodaren sik urung enek, gemah sik urung enek. Niku kula jak dolan teng ngene Popoh mbiyen. Pantai ya? Nggih no, Popoh mbiyen. Apik jaman. Oh, sae Popoh kalih prigi. Rodok rono sithik kula. Ya wis tau kok cekeli tangane ya? Lho, nggih nemen lho mbiyen. Aja anu kok tangan iki ngapa to jan iki? Mbok golek liyane ngono. Kuwi nyapa to jan meneng ae iki. Kowe iki ora ngerti apa ini mengeksplor seniman seniwati dan juga destinasi wisata. Mas Cahyo lho iki. Roh, iki tak dudu iki wong Solo iki. Anake Pak Wagiman. Sing nomor 2 urung kenal jenengan. Sik to, aku tek ora tau krungu ya kuwi ya lek gandeng karo sampean. Lah, jenengan ora tau buka YouTube mesti zaman iki. Sik. Wong niku kula kowe iki ora sembrono lho. Iki didelok papan panggonane iki sing ngasta sapa? Mas Cahyo iki. Lah kene ngerti. Yen ngerti Mas Cahyo ki lak sok kala nuwun sewu. Iya. Garwane Keng Roko Mas Cahyo lak Mas Kangko, garwane Mbak Dwi. Iya. Lah nek ngendi-ngendi nek Mas Cahyo garwane lak jelas Mas Mbak Rahayu. Rahayu sapa? Garwane yo Yukesi kuwi kok iso. Lah, yo kuwi. Masa? Anak Pak Wagiman. Lek nomripatmu jerengen gobokmu. Lumaing jagat kureping langit ngerti lamun to sinden Kesi putrane Mbah Wagiman sing nomor 2 wis dadi titianing sun. Lho. Lho ki iso ngaku pacaran-pacaran. Garwane jenengan to? Kowe ora sadar kok. 2010, 2009 dadi bojoku. Garwane jenengan. 2009. Kowe lemu pacaran tahun piro? Berarti tilasanku kuwi. Lah kowe ora yayaan. Kowe ngene lho. Aja yayaan, ngawur wae. Mosok wis sampeyan gedine ya. Matane. Hei! Iki lho, yayine ning kene iki lho. Dalah. Ora. Yang Wis suwi ra ketemu mbok ora yayaan, Mas. Sing ngasta Mas Cahyo ki paling ora wis ngendikan kaya mangkono lho. Ning saiki aku malah krasa. Iki mau ki biasane lek ka Solo tanggapan ning Trenggalek utawa ning Kediri mangkate mesti jam 1 awan. Mau bar subuh ki dhek wis mangkat. Oke, ayo Pak mangkat ning Tulungagung. Ngopo? Engko bintang tamune aku seneng sapa? Klitik karo kluthuk. Nah, pancen ngono kuwi dhek. baru sadar ta jenengan? Nah, aku lagi krasa mula iki aku piye karepmu piye njajal? Yang Lho. Kok ora-orane iki ya kudu njaga asmane Mas Cahyo ora yayaan ngono kuwi. seneng ae to tutupono to. Lho. Piye to? Klemben-klemben roti-roti biyen-biyen saiki ya saiki. Ya roti-roti, tapi ya saiki tapi ya kenanganku panggah akeh to aku. Lho. Ya saoke-oke lak nyonyok penggalian. Sik. Pangapunten, Mas. Sik aja melu-melu iki urusan keluarga. Aku rene iki niatku silaturahim, serawung nyambung paseduluran. Lek nganti ana sing obor-obor wong omah-omah, ngene iki aku sisi ya ora trima. Mumpung iki ning kabupatene bojoku. Lek Bu Kesi pancen kelakon itu mindak kaya ngono karo kluthuk tenan. Tak ulihne ngene Mbah Wagiman kowe. Saiki jawaban, apa bener kowe tau gandeng karo dagelan sing jenenge kluthuk? Yen pancen kowe gandeng karo kluthuk, jenengmu berarti blukuthuk kowe. Kok tunjukan bablaske napa kok iso? Ya men seneng atine. Ya wis mriyayi. Ayo men disekseni Bu Cahyo Kesi. lho kok iso. Jujur lho. Aku lek karo omongane kluthuk ora percaya lek sampean omong yen pancen iya ngono, ya berarti ya bener. Ayo. Wes. Nggih. Wes. Mas. Kok jenengan dodok iki? Lho ben fokus kok lek sigetan apa? cara wayang lek dodok ngono sik. Nggih. Ayo. Dadal. Anake papat lho ya, anake papat. Panjenengan kedah anu lho Yu, membawa harkat martabat keluarga panjenengan lho. Ya harkat martabat tapi transparan harus kamu tanamkan. Wah, Nggih. Dadaku disigar jantungku demi Allah bojoku ya mung siji Cahya Kuntadi lan aku ora pernah sing jenenge senengan utawa
demenan karo dagelan sing jenenge jok kluthuk. Oh ngaku-ngaku kowe, ngaku-ngaku kowe. Kowe ngaku-ngaku kowe. Tuk, kluthuk. Rene ya. ngaku-ngaku. Rene sik. Rono. Rene sik. Rene sik. Krungu kowe. Rene wong bagus Rene. Heeh. Nun sewu nggih. Iya kuno. Nun sewu badhe nyun prisa kula. Jenengan pun nate ngemut mercon bledos dhuwur nang sangkemen. Pun nate. Omonganmu kosong ki mau. Lek bojo sampean karo Mas Cahyo. Mas Ya. Maksudnya history. Ngerti sing jenenge jok kluthuk kuwi, mbiyen kancane Kang Mas Kusiswanda gawene mancing neng Pantai Brumbon. Lah kuwi lho rupamu kaya bekutakno kaya iso. Karo Mas Siswanda, moko Mas Siswanda kakange Bu Lah Kesi. iki. Berarti tau dolan ning entrong tenan iki. Ya wis nyapa to jane. Lah sampean melu sik. Sing biyen kae lho. Mbiyen kapan? Aku ora pernah lho karo sampean sambung rasa pemeneh Mas, seneng. Tak tukone klambi pantai ndek. Lambi pantai gambare apa? Sing gambare wit klopo. Pitu kae lho. Oh iya aku rong rabi kuwi bener. Aku lagi sadar yen sampean ternyata sering dolan karo Kang Masku mancing kuwi ternyata kowe iki duwe rasa seneng karo aku to ya Allah. Alah kowe iki jenenge wong lanang sing kakek ngombe jamu ngosek ya kowe. Ha iki ora seneng nampa tresnane wong liya kejaba Mas Cahyo. Duh lali aku. Piye? Kleru kae. Duduk Kesi kae. Loh. Lah sapa? Ibuke sing tak sir. Oh. Bocah edan iki kok iso. Kowe tak keprok aku murup lho ki Mas murup lho ora. Pangapunten pancen iki Tibake ibuke. kowe iki sok nyonyok penggalihe dulur ki ya ngono kuwi. Wong wis suasana harmonis kaya ndene kepemerintahan Tulungagung ini suasananipun sampun harmonis gitu Nggih Mas. kondusif, tentrem. Kondusif. Mula Tulungagung bisa maju dan makmur itu karena apa? Karena dipondasi dengan kerukunan dan keharmonisan di dalam internalnya kepemerintahan Tulungagung. Ngono Apa lho. meneh tahun ngarep ki tahun politik bakal Terus? ana pemilu. Nah niki lho. Yang dihindari adalah mulut-mulut seperti kluthuk itu yang mengobral janji tanpa bukti ngono Nah kuwi. iki. Ngono kuwi. Lho Pak. Nyapa kowe seneng karo maratuwaku? Mas iki seneng ki mergo kula juga atine ben kula mbiyen dijak tanggapan Pak Wagiman kalian Mas Wondo mbiyen. Paling tidak mutu dan prinsip. Tapi non sewu Pak, saya itu betul. Dulu itu adalah kenangan dan sekarang saya itu sudah mencintai satu istri Pak. Wah, Pancen alhamdulillah. Mas kula nika luar biasa Mas. Elok. Tidak mencintai banyak wanita, tapi mencintai satu wanita dengan berbagai cara. Lah nggih niku. Kula setia banget. Teng pundi-pundi niku HP-ne Mas. Profil depan itu layar depan. Itu wajahnya bojone Mas kula niki. Loh, langka lho wong lanang ngono kuwi. Langka golek rupa ngeten iki nggih langka kok iso. Pripun? Mula gen HP ngarep niki lak kena nggih tenger Mas. Nggih. Kok nganti HP-ne Mas kula ngarepe nika profile kok gambare bojone. Berarti leh tresno tenanan. Nggih Pak. Nggih to Mas? Setia banget. Dek wingi kalih kula teng Bojonegoro niku Nggih. mikir karena ada beban tekanan dari provinsi jur kudu gawe materi keliling ada Yap. beberapa kota mikir mbasa ngetokke HP nyawang tenggene profil depan Nggih. delok bojone ya wis sudah leh mikir Mas Oh, nggih. beban pikirannya berkurang Ning ati marai nggih tentrem. dek wingi nggih ngoten entuk masalah sithik mergo angkringane ora izin niki diparani kalih bagian perizinan Mas. Nggih, perdagangan. Perdagangan niku pun kena masalah. Mbasa ngetokke HP kula delok. Lho kok angger masalah kok ngetokke HP. Delok gambare bojone. Ngoten niku masalahe ya iso enteng kok. Iso ilang kok ya. Hilang Pak. Elok. Niku. Angger delok apa-apa, fotone bojone teng HP lho, iso enteng kok. Enteng Pak. Mergo sing masalah sing paling gede ya mek bojoku tok asine. Nggih sing teng HP niku sing paling masalah ngoten lho. Mula prinsip yang paling bagus itu Nggih. Bapak Bupati. Pak Bupati, Pak PJ, Pak Heru nggih. Itu Nggih, bagus. Pak Heru Suseno. Ada 3 unsur Mas. Menapa mawon? Apa Mas Ludut? Niku unsurnya ini bagi saya ini saya pakai Pak. Nggih. Sing penting muga-muga dadi wong penting, jadi orang penting dan penting jadi orang Terus dan yang penting orangnya jadi. lho. Sik iki angel. Angel. Sik, telung perkara iki penjabarane piye iki? Siji jadi Orang orang, penting, yang penting jadi orang dan yang ketiga kalinya adalah penting orangnya jadi. Weh, sik angel iki. Ki padha karo moto Tulungagung. Tulungagung ayam tentrem mulya lan tinoto. He, iki angel iki. Onceki sik Mas. Lan nutut, iki lek ngucek iki ra nutut kowe. Lah piye?
Ayem tentrem mulya lan tinata. Ayem tentrem ki mlebune ning gone jadi orang penting. Kok saged? Nggih. Insya Allah pejabat yang ada di Tulungagung ini akan mengayomi dan melindungi dan mensejahterakan apa yang menjadi kebutuhan warga masyarakat Tulungagung. Ayem tentrem itu jadi orang penting. Nggih. Nek penting orang penting dadi orang. Kuwi ayem tentrem mulya. Mulya. Penting dadi wong kuwi mulya. Wis mek meneng ae. Sing penting apapun yang menjadi pemikiran kita, insya Allah kita akan tercukupi. Tapi yen kula mboten. Yen kula sing kula cukup niku penting orangnya jadi. Tegese kaya bengi niki. Piye iki? Penting orangnya jadi. Jadi nanggap. Sik to nek jadi orang penting kaya bapak-bapak pejabat, bupati. Terus yang penting jadi orang. Tegese wong ki sing penting ora luwih ning cukup. Lah kok sampean milih yang penting orangnya jadi iki. Sing penting wonge sida nanggap budal akhirnya tinoto anggarane. Tiba tinata niku wae. Ngoten lho. Berarti kabeh kuwi kanggo keluarga. Iya no. Tapi bojone Mas kula niku luar biasa. Lho biasa, Pak. Ayu dhewe lho Pak bojo kula. Nek dibanding sinden-sinden sak mene-mene, bojo kula niku ayu dhewe. Kok saged kalah kabeh iki? Oh, kalah. Lah nek ayu dhewe mau kok ora dijak rene. Loh, aku lak omong to ayu dhewe to. Terus dijak rene kumpul wong wedok-wedok ne kalah ayu elek dhewe bojoku. Dadi ayune iki lek dhewe, ngono lho maksudku ngono lho. Ngono kowe kaya gelem. Ayu dhewe iki ayu dhewe kupingmu budhek jane iki. Lah iya to. Ayu dhewe iki. Lah ayu dhewe lek dhewe iki ayu lek kumpul wong wedok-wedokne ya kalah ayu kok koclok jane iki. Itu kan luarnya. Lah tapi dalamnya bojoku itu cantik di dalam. Wah, di luar gak cantik. Ayu batine berarti. Oh, mboten. Ya ayune ning jero omah Pak, lek metu elek. Lah iki ya padha wae iki. Kok meleset kabeh to omonganmu iki. Piye to? Senajan to elek lak pinter golek dhuwit. Pinter golek dhuwit, Pak. Nah, ana petingane. Saestu kula niku ndekek dhuwit ning ndi konangan, Pak. Kuwi jenenge mbleset. Malah sakniki dienggo uber-uberan mekar niku bojoku. Kuwi jenenge mbleset sampean ki. Lha apa to kok mbleset? Ngono ki wong lanang ki tegas, getak. Tak getak bojoku mesti wedi, Pak. Gak tau nyauri. Ora tau nyauri. Bojo kula, Pak. Beda kalih garane jeneng nun sewu lho. Niki dienggo contoh, Pak. Iya. Bojo wong wedok kudu wedi karo wong lanang. Bener. Bojo kula niku anggere kula getak mesti meneng. Kebak tata krama. Lho, nggih no. Anggere tak getak. Wes, kowe nang omah ae. Aku tak nyambut gawe. Bojoku meneng. Mongko umume wong wedok mesti wangsulan, cerewet. Wes, meneng bojo kula. Kowe aja golek dhuwit. Kowe aja golek dhuwit kowe, sing golek dhuwit aku ae. Bojomu bojoku. Manut. Nek iki sore kula getak. Wes, kelo tak guduk le banyu. Ndak adus. Adus bojoku. Kok sik to ki wong lanang piye dajane? Lah getakmu iki getak anake tak pempres wae ganti. Tak gantine aku yo. Bojoku mek menenge ngono iki. Gak jawab. Lah piye wong kuwi gaweane mbok entekne kabeh bojomu ra mbok wehi kok. Kuwi asline sing wedi aku aja asline. Makane lemu getak kualik kok iso. Tapi anun sewu Mas. Nggih. Istrinya itu sudah menginjak ke perguruan tinggi. Nggih, dengi keduren sambil bledek dek iki. Mesake. Kuliah to tegese. Masnya sudah kuliah. Sudah kuliah dan alhamdulillah itu ngambil jurusan hukum, Hukum. Dan sekarang sudah menjadi jaksa. Alhamdulillah. Begitu dadi jaksa nika bendina nuntut kula kon nukokne iki. Oh, lah kuwi ya awakmu terus ndang kuliah dadi pengacara apa-apa. Ora iso wong angger ngalor tapi aku sayang mek bojoku, Pak. Iya bener, Mas. Ngalor ngidul tak gandeng. Wah, kayak Mas romantis. Cahyo dengan Mbak Kesi sama Pak Bupati sama Ibu Bupati. Ya ora tak gandeng tau tak col kok njuku ya apa-apa to. Lah terus yo mantan copet to bojomu iki kok iso. Pokoknya mudah-mudahan dalam hari jadi Tulungagung yang ke-818 mudah-mudahan warga masyarakat Tulungagung sesuai dengan motonya ayem tentrem mulya lan tinata. Mula angkanipun 8. Dem nika dengan hati nurani yang paling dalam, beliau Bapak Bupati selalu mengemban amanah dengan terarah untuk membawa Tulungagung lebih ayem mulya lan tinata. Lapang dada. Jadi pemimpin kuwi aja sok sombong kumalungkung, harus menjiwai dengan jiwa yang andap asor, dengan jiwa yang lapang dada. Tegese ikhlas lillahi ta'ala tanpa pamrih. Ini menika panutan. Siapa aja yang menjadi pemimpin wonten ing kepemerintahan Kabupaten Tulungagung, insya Allah nantinya akan menjadi panutan warga masyarakat Tulungagung. Ini satukan tekad dan satukan niat untuk menyongsong di tahun 2024
pesta demokrasi. Sing menang aja umuk, sing kalah aja ngamuk. Nah, ini. Lho, Pak. 8. 8 tembunge Jawa. 8 ki aku. 8. Wah, ki saka tembung wara-wara pegawe Kabupaten Tulungagung iki lho lampune mati. Iki hubungane apa karo visi misi iki lho? omongane iki mbok sing tetek ngono kok. Ngono, lah iya. Berarti mripatmu merem. 8 kuwi apa jajan? Kaya adikmu mau lho, 8 ki apa, 1 ki apa. Nyulek tenanan aja iki. Lah wong kene ya mbok perhatikan lho. Ya isin lah aku ngarep didelok Mbak Kesi. Lho, ndi iki lho. Mripate lamur ngono kemaki. Wara-wara dumateng sedaya warga masyarakat Tulungagung bahwasanya 2024 tanggal 14 Februari ini akan ada pesta demokrasi. Tunjukkan warga masyarakat Tulungagung sing ayem, tentrem, mulya lan tinata, kerukunan harus dijaga, beda panemu aja njalari padu, beda pilihan aja ngrusak bebrayan, beda pendapat aja njalari pegat. Niki. Luruskan niat, luruskan tekad bahwasanya kita ingat sebagai warga masyarakat Tulungagung, kita harus menjunjung tinggi NKRI harga mati, Pancasila sakti berbhinneka tunggal ika berbeda-beda tetap satu jua. Maju tak gentar. Membela yang bayar. Membela yang benar. Iki ora dibayar ora dicoblos saiki mujo. Ayo kuwi rasa mbok omongke kok. Aku ndek iki goro-goro kuwi geger karo bojoku. Lah geger ngapa? Beda pilihan, Pak. Nggih. Karo maratuwa barang ya? Iya, bojo kula milih anu napa niku partai A, kula milih partai B. Bener. Terus Tak kira niku. Lah kok tibake bojo kula milih niku, Pak. Masalah milih tanggoku dhewe. Loh. Lah piye Mas kuwi karepmu? Milih karena tanggamu iki karena mencalonkan dalam diri. mencalonkan diri. Tibake milih sing ganteng. Loh. Akhirnya kula pegel, Pak. Terus? Tapi non sewu lho, daerah saya niki aja diturun. Tulungagung ini saya akui. Kula niku dari tahun 2011 sampai sekarang ini yang menjadi tolak ukur barometer kerukunan dan kekompakan itu adalah warga masyarakat Tulungagung. Iki ora mergo ditangkap ning Tulungagung. Boten saestu. Fakta ya. Fakta, Pak. Tulungagung ini yang dindinggon anggere nek wayang. Urung dalange urung munggah debok lagi ditata. Ki nglumpuk penontonnya, Pak. Niku saestu. Kekompakan, kerukunan dan kecintaan terhadap budaya itu sudah terbukti. Bakul yang ngati rong dina rong bengi ora mulih, Pak, mergo ora di omah. Aja ngenyak tak kepro kowe ora. Loh, Mas iki ora duwe omah, tegese omah kalau didol diwene wong tuane, akhire dhek mbangun dhewe. Oh, opor bebek cukup awake dhewe. Loh, nggih lho, Pak. Itu saestu. Dan kekompakan kerukunan itu Tulungagung sudah diacungi jempol. Nggih. Ngen kula, Pak, niki urung pilihan lho. Ngenmu. Lagek ndek wingi deklarasi. Nggih. Pilpres iku enten 3, ada 3 calon. Iku langsung gen kula itu ada garis merah antara satu dengan yang lainnya. Pecah pisan. Lho, nggih, Pak. Ora rukun. Ora rukun, beda karo Tulungagung. Delok, sik rukune kaya ngene, Pak. Nggih. Nggih kula nek wayang sakniki ketok kae, waduh sing nangkap sapa? Wis sitoke moh ndelok. Mergo beda pilihan. Beda pilihan. Nganti ngono kuwi. Saestu Pak saya. Kuwi berarti Sampai itu dibawa di dalam hidup dibawa dalam lingkungan kecil sekup RT, Pak. Sa RT nggih kula niku rawan lho, Pak. Sakniki niku. rawane pripun? Wong wedok kuwi metu bengi jam 8 kuwi gak oleh. Lho kuwi steril kuwi. Wong lanang kuwi metu bengi jam 11 bengi kuwi nguyuh dicekel. Ini yang menjadi tolak ukur garis merah garis. Saka gawate nggonmu ya. Niku sae. Wong wedok jam 8 bengi metu. Ora oleh metu, Pak. Ora oleh metu. Saestu niku bal deklarasi dhewe lho. Wong lanang. Wong lanang niku metu bengi jam 11 niku nguyuh dicekel. Kuwi berarti takut dalam provokasi masyarakat yang nggak tahu. Ben sehat kuwi ben sehat mula dibatasi. Ya apa to kok kuwi barange? Lho sampai nggak boleh keluar malam wong wedok dibatasi. Supaya tidak ada kejahatan di malam hari. Nah. Mboten niku. Ngapa? Lah kepiye wong nguyuh wae ra metu kayak nguyuh dicekel berarti ra sehat. Lah ra cekel priye obat nabit to ya. Mosok dikawat. Omonganmu ora penak kok diserasa-rasake kok. Wong Intisari iki nek nggon pangucap iki ditata to. Pokoke muga-muga Tulungagung kabeh warga bekat Tulungagung dalam rangka hari jadi yang ke-818 ini kabeh doh bilane cedhake rezekine. Amin, amin ya rabbal alamin. Mula bakar jagung ning pinggir sumur. Terus insyaallah Tulungagung semakin lebih makmur. Amin. Niki gelang kalung rupane putih. Insya Allah Pyayi Tulungagung ing benjang saged lilih
Amin. Lilih penggalih. Ngoten dados lak kepenak to, Mas. Nggih, Pak. Iki lho. Mlebu warung kulaan tampah. Apa itu? Tulungagung semakin tambah berkah dan barokah. Amin. Tuku busi karo paku. Apa Mas kuwi? Mbak Kesi mantanku. Iso balik rono. Tutuk gundulmu ora. Nyuwun sewu Pak Dalang, nyuwun sewu, nyuwun sewu. Iki yen ora tak urus iki manaske kupingku iki. Iku ora diurus iki. Iki ning kampungku lho. Iki ning kotaku lho. Aja gawe fitnah lho ya. Aku fitnah. Kok aja gawe fitnah lho. Aku lek gawe fit mini ya, aku fit. Ya. Neng nggih nyuwun sewu Pak Dalang. Berdiri Bu Kesi. Duduk. Wah, penyanyi setuju meneng. Malah saya gumirikan nih kok. Ben. Lah ngeten iki lho. Malah Lah nek tindak sak pecak kaapit panjenengan lak wasis demes luwes niku Romantis. iki. Sandangan panjenengan. Lah nek terus jajan niku sinten sing percaya jajal? malah ayu ya. Lah wong sing wedok kaya pengusaha toko sepeda lho. Sing lanang. Lah kok sing lanang malah kaya gemuk ngono kuwi lah ya. Ora apa. Iki dawuh. Niki pun ngagem ingkang setunggal. Nyuwun sewu Mas Kritik, lan nyuwun sewu Mas Cahyo. Apa? Ya sepurane wae ya, Pak. Aja numpak sepur to. Ayo. Enggak, aku arep njaluk ngapura karo sampean. Mbah apik, Mbak. Asline aku pengen jujur karo sampean. Ning aku tak takok sampean ya, Pak. Apa? Upama aku jujur karo sampean, ning sampean karo aku sik tetep cinta ora ya? Lho, kuwi seneng aku Bu Kesi. Ora cinta piye wong jenengan ya diderekke terus ngene Tenan kok. lho ya. Aku tak jujur tenan ya. Sik ditekoki Tenan. Janji lho ya, aja nesu lho ya. Sabar, Mas. Asline pancen ya 17 tahun kepungkur ki aku karo kluthuk ki ya pancen enek sambung tresno ngono lho. Iki digenane tresno piye? Tresno karo budayane, tresno karo kagunane, mergo lucune kan iso. Tresno piye? Ngeten Mas Sing lanang ra Cahyo. trimo. Ora iki urusane keluarga meneng sik nduk kowe. Ayo. Piye? Nyuwun sewu Mas Cahyo. Apa? Kan biyen aku rong kenal karo sing sam. ning popo sik tak ning popo kali ning popo. Sik aku tak cerita jujur sik. Aku tak ngomong Kowe sik. iki lemu Ben pede aku iki lho. engko ora diseneni, Iya, ora iya. nek masalah keluargaku. Sepenting, Kowe kudu janji lho Iya, ya. iya, Aku iya. sesuk mulai aman lho ya. Aman Mas. Tak ra gelem ngeteri tak terne nang kamu. Nyuwun sewu Mas Cahyo. Piye? Nggih 17 tahun kepungkur. Mboten nggih, Mbak Yu. Kula niku pancen nggih kok enek wong sing jenenge kluthuk, rupane elek, terus untune mrongos kuwi dolan ning desaku, ning omahku kancane masku. Dheweke iki wirawiri glibet, kok nggawakne aku panganan, jajan, nukokne serandal, bener nukokne klambi kuwi mau. Pertama-tama aku ora seneng, ora sadar. Ya dhek iki seneng Gawa karo apa aku. nih, kok? Non, Nggawa roti. roti, serandal, klambi. Kuwi kok nggone Mbah Dipo kuwi. Ngendi wi? Kok nggone Mbah Dipo. Berarti matamu. Aku iki tulus kok. Iya. Terus ngeten, Mas Cahyo, ning tenan lho Pak, Nggih, sampean aja nesu karo Oh, aku lho masa ya. lalu biarlah berlalu. Iya. Kita membuka lembaran baru. Iya. Terus kok suwe-suwe ki kluthuk ngejak aku jagongan kes-kesi Rene tak bisiki. Ya aku manut ning pawon mburi omah kae. Ono apa to, Tuk? Ngono. Kok kowe karo aku sajak apik banget biyen lho ya. Omong sing anu komplit omong sing komplit. Iya, ngene lho, Kes. Aku ki karo awakmu ana rasa seneng karo awakmu. Aku kaget no, kayak disampluk aku rasane. Sampeyan pas kaget ki ngidon iki ora? Mboten. Ora ya? Mboten. Iki lek kaget mesti ayan kok iki biyen nak. Mosok Ya kaget ngono kuwi. Iya. Terus aku muni ngene, tenane lho Mas Kluthuk. Nggih. Terus kok sing mbok senengi saka aku apa? Wong aku ya anake Mbah Wagiman ya kulitku ireng, awakku elek. Terus akhirnya Kluthuk, aku lahir batin seneng karo kowe Kesi. Kluthuk ngono. Terus aku ki kaya ora sadar ngono lho, Pak. Oh, kuwi asli. Kuwi jelas dek nggawa gula kuwi. Kok gula iki lho? Gula Mbah Dipo panggan. Aku kaya ora sadar. Terus aku suwe-suwe kok iso atiku ya ana rasa greg-greg seneng terus suwe-suwe. Reaksi to. Aku nampa katresnane Kluthuk. Mateng. Sik rada rene, Bu. Kuwi Mas Mandi, Cahyo. mandi. Aku njaluk ngapura Kuwi ya. kapan Pak. kuwi? Kapan? Ya kira-kira 17. 17 tahun kepungkur. Apa 17 tahun kepungkur ki mripatmu lagi lamur?
Sawangen kuwi kaya super tetra kaya ngono kok iso. Kowe kok iso gelem lho. Kata-katane wong lara ati ngono kuwi. Wis biasa kowe iki ra kemaki ora. Lho sampean ki sekolah ya dhuwur ya to. Sampean ya saiki dadi dosen. Dadi bintang tamu nalika semono ya hebate kaya ngono. Sinden kondang kok mung karo dapure kaya rosokan kaya ngono lho. Cinta itu tidak memandang. Sing tak takoni iki. Loh, nesu. Iki urusane keluarga, ngono kuwi. Engko ana wektune dhewe kowe omong. Critakno mbiyen tak gendeng tanganmu. Yo aku sik to, aku wedi lho jan iki. Nyuwun sewu Mas Cahyo. Mbok Mbak mungkin timbang Kula kan dadi. akhirnya kula gadah prinsip hidup. Apa? Oh, ternyata wong kuwi yen bener-bener tresna lahir batin senadyan to rupane ya gur kaya celengan kaya ngono ning niate ikhlas. Tresna apa? Lahir batin karo aku. Yen kluthuk ki ora lahir batin. Pripun? Lahir dalam kubur dhek kuwi. Riyen to Mbak, panjenengan nanging lak nalika semanten to. Nggih. Nek lak tasik dereng panuh Dereng tepan ning ya pancen aku mbiyen tau gandeng karo dheke. Terus akhirnya aku tidak dolan mancing ning Pantai Popo. Kae to walesane teko saiki ya ijik. Walesane ijik. Kayak aku nggih stik sing stik ndek dhewe kene, stik ndek. Ceritane kaya ngono kuwi, Pak. Kuwi masa lalu to. Heeh. Tujune tak temu. Apa mau ora musibah kanggone sampean. Kuwi tenan. Sampeyan upamane malam pertama karo Mas Kluduk, nuwun sewu, ambung-ambungan, raimu remuk, ngerti ora? Kok saged? Sawangen iki lho. Lambene kaya songkro. Ning nyuwun sewu Pak Dalang. Apa? Nyuwun sewu. Apa? Jujur mawon nyuwun sewu Bapak Ibu. Sejatosipun rupa kuwi ora penting, ora sing nomor 1. Nah, Upama aku oleh jujur. ya. Atiku yen aku oleh jujur ya. semengkek. Yen aku oleh jujur timbangane aku dirabi karo dialang ganteng kondang ning larane ati, mending aku dirabi karo jok kluduk sing untune merongos aku ora apa-apa. Ning setia, ora tau nglarani, ora tau seneng karo wong wedok liya mesti ya. Aku umpama mbiyen karo aku ora tau nglarani. Aku itu prinsipku akan mencintai satu wanita dengan berbagai cara. Kok ki menjane klemben-klemben roti-roti, mbiyen-mbiyen saiki nyapo tanganmu kaya ngono kuwi. Lah iya. Loh, kuwi lho tanganmu kuwi lho. Mas, ini hanya sebagai pelaku sinden karo dagelan. Ning ora kudu cekel-cekelan ngono iki, apa kowe ora iso mbanyol tanpa nyekel tangan? Loh, napa sama ra iso maido? Ora iso medo piye? Loh, dalangan ya kudu lek ngadep lek ya wayang, nyapa ngadep sinden karo dagelan. Oh iya bener Mas ki tak ewangi Mas. Ya aku nyapo ta, kok medhep rene. Hakmu ki. Ngedep rono ngopo aku ngedep sinden karo dagelan marai umum aku malan. Bojoku lek nesu piye? Wis nembang karep arepe ngloso karepmu ngono. Sabar Bojoku nesu piye? Aku Ora iso kuwi masmu kudu kok tata kaya ngono. Kula niku tau nata ning murat-marit neh Mas. Piye to? Tau tak cocok murat-marit. Nyambut gaene bareng karo sampean dikandani ya to. Ning donya iki ora suwe, ibarate mampir ngombe. Tekaning bondo barengi coba. Lho nek nganti sampean ngene iki terus kurang apa? Iki lak kagungane kanca. Ora terus kudu sak iyah-iyah terus mbok gandeng tangane ngene iki. Godho sing abot ki telu, sampean wis sukses Mas Kluduk. Lah iki. Harta, tahta, wanita. Sing abot dhewe ki wanita. Lah ya Lek cara Tulungagung, dhuwit, dingklik, teman wanita sing apik kowe ra entuk ngono kuwi. Sampeyan kegodho karo bojoku kaya ngono. Oh, nuwun sewu. Kan piye? Harta, Godho paling abot, harta, tahta, tahta, wanita. wanita. sing paling abot dhewe Wanita. Wanita mulane ketoke abot, ayo disangga bareng. Ngono lho. Ini. Ora perlu disangga bareng. Lah aku nyangga Kan tidak ada pepatah berat sama dijinggol, ringan sama dijinjing. Kan ya ngono lho. Ketoke abot, ayo diangkat bareng. Kok iso. Kose, iki ngibarate wis kaya barang ngono ya Bu Kesi ya. Iki berat. Iki lan aku. Tuk, mripatmu ndi? Aku pengen roh kowe. Niki. Iki lek anakku to iki. Nggonku to. Lah, aku yang pancen ngangkat ki ora kuat, terus sambat karo awakmu tuk aku ora kuat ewangono ngangkat. Ora masalah. Wong aku ora sambat karo kowe ngangkat dhek iki dhewe aku kuat kenapa kowe cenanangan. Lah, wong lanang ngono kuwi Mas. Kadang-kadang lek ora kuat itu sulit untuk mengungkapkan. Ungkapkan Kalau apa? saya lihat dari apa yang menjadi beban berat hidup jenengan, ketoke abot. Ora usah jenengan ngendikan. Kalau delok secara psikologi jenengan wis abot Mas. Psikologine wis ketok ya. Sayang. Jangkrik. Ngene wae, Pon. Oke, nek jenengan wis kula balik jenengan, Pon. Niki nek jenengan. Tapi niki berbicara dalam budaya. Iki sinden karo dagelan ngono wae. Ngoten lho nggih. Iya. Ora nesu sampean. Iya. Sinden karo dagelan ngono wae. Ya nek dagelane sing aturan. Lah nggih aturan, kula tetep nggih aturan wong kula niku dalang dereke jenengan budaya kok. Iya. Pun ngoten nggih? Hmm. Oke, wis. Ki enek garise, hop ayo aja rono-rono. Enek garise ngono kuwi.
Iki jane iki. Kan kuwi lho, apa saka ki lho wis red kowe ra rono-rono. Dadi red iki redmu, Mas. Wekmu kene, Mas Titik kono karo Bu Kesi. Mosok wayang enek garise iki jane iki ndalang apa badminton. Ora ben teratur ngono lho. Nah, totonane lak beda. Mas Kluthuk. Nggih, sayang. Senadyan to awake adoh-adoh kene kono. Ora masalah. Rasaku tetep ora kena dicolong. Aku sik kelingan masa laluku mbiyen. Iya, iya. Nalika aku mbok jak mancing terus aku nembang-nembang mbiyen to. Cek kelingan ra karo tembang. Aku kelingan tembangmu. Kene lho. Niki jare kon kene kok jenengan niku oh iya, pokoke ora rono lho ya. Lha mboten. Mas Kluthuk, coba rungokno tembangku mbiyen nalika 17 tahun kepungkur ya, Mas. Sama nembang gudul-gudul pacul ya mbiyen kaya. Tembang iki klasik kok iso. Biyen ya aku sik kelingan. Tembang sing di aku kayak mancing terus jenengan nulis kayak ya. Iya, awake dhewe jaman semono wis kreatif lho. Iya iya, jajal. Gandeng awake dhewe padha-padha wong Tulungagung, kono kan wong Blitar, ya toh? Iya, Aku mbiyen tau nulis cakepan kanggo Kabupatenku Tulungagung. Jajal, oke lali aku piye kek. Sing dina iki pas ulang tahun utawa hari jadi ping 818 tahun. Nembang nduk, aku lali aku Nah, iki awake dhewe mbiyen kelingan enggak pas Iya. ning Watu Gedhek. Iya iya, awakmu turu tak keroki metu nomere ketok. Diangkrek. Sabar, Pak. Lah kowe Piye? Garismu kono. kene. Karo ning kamare Kluthuk iki. Oh, wong wedok ngosek. Lho ra ngosek piye apa temen kok wong wedok mbok keroki metu nomere iki lho. Lah aku yo kulino golek nomor. Mangsane. Tembange apa? Menika pangkur ning badhe kula cengkok Jaman biyen, Mbok. Semarangan. Jaman biyen sing mbok tulis ya. Pangkur Iya. Semarangan. Aku mancing dhek nulis ngene lho. Heeh, aku nembang Jajal, nembang. sakit kelingan kotaku tercinta. Ya. Bengi iki mumpung papan panggonane pas. Iya Mas Klidik. Nembang nduk. Ya rungokno ya Mas Kluthuk sayang. Halah. Maaf ya Pak. Oh. Kayak terus nyekel HP kae. Asli langsung WA langsung ning gone HP-ne Yukesi kae. Surah mungkin WA wong paketan entek kuwi. Wis nembang nduk. Menengah ora. Ya tak nembang sih ya. Coba yuk. Kuda amanku samudra ngerti Mas? Kutha amengku samudra. Kota Ora ngerti iki, ngertine Mangkupurel kok dhek ora roh kuwi radong. Kuthaku Tulungagung iki mangku sing jembare segara kidul Samudra Hindia. Lah iya Sing awake dhewe mancing. Mancing, bener. Lho papan panggonane nggon sisih kidul. Iya. Saya Terus? kelingan. Gunung Tak kira gundul. Maramer kondang angrangsang langit. Karepe piye yuk? Gunung Marmer kondang angrangsang langit. Kuwi lak sampean pengen ngerti, kuwi gunung Besuki. Besole. Besole. Besole tak critani ya kuwi. Cilik aku kira-kira wis eneng 45 tahun punjul. Nggih. Digali ket zaman Mbah Soeharto hampir 1 abad Ora entek, lebih. Ora pernah entek. Nganti tekan Dudone seprene. kotaku Kabupaten Tulungagung iki kutha sing gemari Palojinawi sugih sumber daya alam sing kanggo murakapi masyarakat Tulungagung kabeh. Elok, Jan, luar biasa. Bu Kesi pintere kaya ngono arep entuk Kluthuk kaya. Besole iki nggon marmer ya. Nggih Mas Klidik. Layakno ki mau Kluthuk digawani marmer kok besole. Pun ditulisi. Bingkisan. Pun ditulisi Jo Kluthuk Jumat Kliwon. Kabeh ngomong maisan to lambemu. Biacok cengelmu ya. Ya, kowe bene nesu bene. Dilanjut nggih. Lanjut. Bola.
Kesi. Yuk. Ngingkil malih. Para penonton nyuwun tepuk tangan untuk sinden made in ngentrong campur darat. Oh. Gansar. Matur nuwun. Kamangkon iki laras dhuwur terus lho. Dhuwur, nggih. Nang omah senengane yo ning dhuwur. Piye? Aku omong karo bojoku kok. Jare sapa ning dhuwur? Pancen iki senengane ning dhuwur wong ki tau ndek ning tajak ning omahku to. Tajak bubuk ning iso ndak gelem ning dhuwur dadani genteng senengane iki. Aku gara-gara ning dhuwur malah cilaka kok iso. Kok iso? Lah piye pembantuku dek iki meteng to? Heeh. Karo tukang ngendi Grab Ponorogo kuwi. Sampeyan pas nang ndi? Aku pas ning dhuwur dandani genteng. Oh. Lah kok pacare teko ki pembantuku ning ruang tamu ra enek sapa-sapa. Oh. Aku lak dandani genteng Rabi kurung kuwi? barudan urung rabi. Meteng. Meteng. Terus? Lah kok pacare dijaluk tanggung jawab. Mas, iki aku wis meteng piye? Tanggung jawabmu ki lho. Lah kok sing lanang ki nek nyari ya tanggung jawab. Ya Dik, engko tahun-tahun iki tak lamar. Apik. Lah sing wedok, lah pun ndek dhuwit, ya kabeh ki budidaya. Awake dhewe ndonga, lah gandeng awakmu meteng, ya ndonga dipasrahne karo sing ning dhuwur. Lah kamu kok aku ndandani genteng ning dhuwur. Mong ora ngerti apa-apa kowe. Ora ngerti apa-apa, lah kok nduting engko nek apa-apa pasrahne sing ning dhuwur ya Dik. Lah genteng tak lorot-lorot to dhuwur matamu ki aku ngono. Aku ra melu apa-apa kok tanggung jawab. Asline duduk kowe. Ngapa? Aku lho ning dhuwurmu dadani anten. Dadani anten. Maksane Ya Allah, ya Allah. Lucu, pacar kuwi pancen lucu tenan. Alah alah. Senadyan rupamu iki kaya jan, kaya Minti. Ning aku Oh, magnetmu sik kenek magnetmu. ning sadurunge aku lanjut nembangi aku jane aku nyuwun sewu, Pak. Iya, iya. Kangen aku karo sedulur-sedulurku ning Kabupaten Tulungagung ingkang dalu menika jan saestu tumplek-blek. Bapak Ibu sedaya sugeng dalu nggih. Alhamdulillah. Dalu kangen kula le jenengan. Ayo. Ket kula cilik itik-itik 15 tahun iku lho Nate nunggu utuk-utuk. mriki. Ayo Zaman ayo kudune nek pama jenengane asli Tulungagung lho. iya. Sak ora-orane yen duwe ngilmu kuwi ya kersa mulang, Siap. duwe tenaga ya kersa nyumbang, Siap. duwe duit ya kersa rewang. Niki lak pas to, Mas. Iya. Dadi nek jenengan Tulungagung ki saiki diagendakan setiap hari jadi Tulungagung ya harus membawa dari putra daerah Tulungagung. Insya Allah menawi dipun kersakaken masyarakat Tulungagung lan para pepunden, Nggih. pejabat wonten ing Kabupaten Tulungagung, kula selalu siap Mas Kliti. Wis to Mbak, Yukesi, Dalam. Tulungagung ki piyayine budaya. Nggih. Seniman larise ya ning kene, budaya apae gedene ya ning kene. Lha. Kuncine siji. Apa? Dalang kondang kaya ngapa yen ditanggap ning Tulungagung, aja mbok regani larang. Gaengan murah. Lho ngene hubungane karo transportasi jarak Ayo tempuh. transportasi sing penting kabeh kecakup to kok iso. Apa? Nggih, Pun. Lambene jame mudar ngene. Dagelan jame mati. Tak dulu bakal jam 10 iku. Enggak, jat terus. Dilanjut Iya, ya Mas Kluduk. Mangke bacute ndangdut ngampil balik Siap. kambang, Mas. Siap, Ya, siap, tur. siap. Nan. Tentrem kertara haraja Neno kabudayan ngrembak luhur masyarakat sejahtera. Ya. Rang sithik, Im. Mugi Gusti amber kai Mas, masuk.
Silakan geser. Kur lagu Kabupaten Tulungagung misuwur. Gunung marmer undang angkrang sang langit Kabupaten Tulungagung tentrem katon kabudayan rembug luhur misuwur masyarakat mugi Gusti amberkahi. Matur nuwun. Gusti sekali lagi tepuk tangan yang meriah untuk Tulungagung misuwur. Nggih. Sembah nuwun. Ugi ngaturaken salam hormat dumateng para pepunden seniman, salam sungkem dumateng para pepunden dalang ing wewengkon Tulungagung. Iki mujudake ngimpi tumrape aku ning dadi bukti bengi iki, Nduk. Iya apa? Ngono kuwi. Mbiyen kuwi aku rene iki mung nyupiri Bu Kesi nalika aku manten anyar sing ngasta ki Pak Anom Surata. Iya, Aku nyupiri Bu Kesi karo manggul tase Bu Kesi. Aku urung dadi dalang kaya ngene iki. Ha iya. Arep mlebu nu dicegat karo satpam. Siapa ini? Sopirnya Kesi ya? Enggak boleh masuk. Batinku ndase pecah ngono ae. Ning alhamdulillah pangimpenku pandongaku iso klakon ora perkara piye-piye nadyan to aku ki ning Thailand ya wis nate ya. Ning Bangkok ya wis nate, luar negeri ping pindho Jakarta nganti tekan luar Jawa wis nate kabeh. Ning ini merupakan kebanggaan tumrape mantune wong Tulungagung mergo aku iso misungsumake hiburan kanggo piyai Tulungagung. Ngono ya, Mak. Elok. Ugi ngaturaken salam hormat dumateng bapak-bapak camat, bapak-bapak kepala desa ingkang kepareng rawuh ngestreni Pak Lurah Kauman mau ya wis kepareng WA mangestoni. Alhamdulillah ya. Bintang tamune isih ana Mbak Elisa. Lan iki malah sing tak aturake waranggana sing rata-rata adalah mahasiswa dan juga sarjana seni. Ya, Ini menjadi bukti bahwa sing jenenge waranggana kuwi nyatane derajate kuwi ya ora kena disepelekake. Akeh sing wis sarjana, akeh sing wis magister seni, ana sing dadi dosen, malah Mbak Elisa ki wis kandidat doktor. Ini membuktikan bahwa seniman seniwati itu juga manusia yang mempunyai harkat derajat mengangkat bangsa Indonesia. Ya. Mbak Elisa men tampil. Oke, yo. Yo dihormati. Nangis sajroning atiku Pur nalika siramu
Cek. Oh, sampun bunyi. Jeng aturaken wilujeng dalu sugeng dalu mak cange mak limbuk lan sedoyo para warga ingkang sampun rawuh wonten tenda menika ngaturaken sugeng pangabekti kula nuwun sowan kula. Sik to iki sing selene apa kupingku apa iki? Gimana? Omong apa to iki bocah iki? Kok ting plekuthuk ngono iki. Ini aku tetap nganggo Jawa. Tadi ini udah tak pakani apa makanan londo loh. Udu lodo. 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 Iya. Sing ayam kuwi ayam pedes. Ayam londo. Iya, lodo. Londo bakar itu toh. Hah? Ayam dibakar, iya. Disanteni kentel. Disanteni kentel. Iya, ayam lodo apa lodo? Lodo. Terus ono cabene aku wis coba wernane kuning. Ono apane? Cabe apa? Lombok. Oh iya. Iya, wis jajal dadi iki kudune ilatku ya wis bener, wis mangan Jawa. Piye carane ben iso ngomong Jawa tapi kok tetep aja agak susah. Lek mangan panganan Jawa, arep omong Jawa tetep angel. Iya, tetep angel kok gitu ya. Iya, kecuali lek kowe mangan wong lanang Jawa kuwi penak minggu bakal omonganmu. Maksudnya piye ini kudu diperjelas. Mangan wong lanang Jawa, mosok mangan wong lanang sing dipangan apa nek? Piye? Mangan wong lanang tuh yang dipangan apanya? Pengen ngerti? Iya. Mau tak WA gambare ya. Ya aku karepe juga diopeni mbok menawa diopeni iso entuk wong Jawa. Dadi iso saya apik nyen matur iso ngomong basa Jawane kanthi apik. Tapi saiki ya durung oleh wong Jawa. Kira-kira apike ben aku fasih entuk wong Jawa sing kepiye, Pak? Wong Jawa ya, nuwun sewu yen sampean urusane karo basa. Ya. Di dalam dunia kebudayaan itu mayoritas seniman, para pria itu memang getol marang bahasa Jawa. Ya. Ning sing bertutur semalam suntuk itu adalah dalang. Ya. Oh. Dadi ora mung angger wong Jawa, ning seorang dalang mergo kulino omong Jawa sastrane ya runtut sing diaturake semalam suntuk. Oh. Dadi yen sampean pengen ya to basa Jawa sing luwes kewes apik bener ya golek ana mutiarane para dalang. Oh, menika nggih wonten dalang, wonten ingkang rawuh kathah dalang wonten mriki. Nggih, oh, tapi tasih wonten sing jomblo napa mboten? Lho. Zaman saiki sampean golek bojo aja sing jomblo. Terus yang bener jomblo sosok ora tanggung jawab. Wong omah-omah pacaran ora cukup dengan aku cinta padamu. Ning sosok langge luwe. Heeh. Golek dalang sing nuwun sewu mapan, wis kulino urip, wis tau duwe bojo utawa saiki langgi duwe bojo sing anake wis 4, ngono kuwi ya. Sing akhire kuwi pengalamane lah akeh, luas. Bisa nuntun sampean belajar tentang bahasa Jawa. Oh, ngaten. Jadi sing entuk sing wis tau duwe bojo enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Wayuh iki ora masalah, mboten dosa. Jadi aku nek misale maksudnya sama jenengan gitu. Maksudnya yang aku tahu ya yang di sini dalang sing anake sekawan itu Pak Cahyo Kuntadi. Jadi maksudnya ini tadi apakah Anda mau bersama saya? Saya diminta untuk bersama Anda gitu. Kok sik aja kleru, aja GR. Ora kudu Cahyo Kuntadi. Ning ewadene kowe ngengkel, aku yo ora apa-apa lho. Padha bae lah. Cek tes mik. Wah, buklutuk nesu buklutuk. Blukutuk apa bukluk? Sajane aku ki arep etok-etok ora krungu ngono lho. Sajane aku arep etok-etok ora krungu, tapi kok suwe-suwe kok bojoku ketoke balas dendam iki. Oh, balas dendam iki. Ini balas dendam tadi gara-gara masalah tadi. Lah kuwi karo sampean lak gur omongan to, mung dialog to. Iya. Bu Kesi dicekeli tangane lho mau. Sampean pengen nyekel tangane Elisa. Sampean pengen. Piye? Sampean Mary pengen nyekel tangane Elisa. Lah cahe piye? Aku ya gimana kan nggak boleh kayak gitu. Nah udah punya istri ya wes siji wae. Neng gandeng tadi jenengan agak marah ya nggak apa-apa. Tadi kan soalnya sana udah dapat 1 kali pegangan tangan, saya juga 1 kali pegangan tangan. Ya, gitu. Udah impas ta 5
50-50, 50-50, impas gitu loh, Bu. Ya El, aku lah ambek awakmu ikhlas ondok Cahayu. Wes tenang. Jangan lah, Bu, jangan gitu. Aku lek karo Niki awakmu panggene ya, panjenengan loh, Bu. Gak apa-apa. Kula hormat loh niki. Iya, aku Nggih. percaya. Tapi yang namanya cinta, sampean ora ngerti toh? Pak Cahya Kuntadi iki yen ning omah, aku ya jujur wae. Pernah suatu hari dhek sare ngiping lindur. Nyeluki jenengmu, Elisa. Elisa. Bener. Karo ngrangkuli gulengi Elisa, Elisa. Ya Allah, aku ya ngempet jane. Ning ya tak maklumi lah, pancen ya aku kenyataannya ya wis tuwek. Ayo. Emang Kalah bener, Pak. nom. Ya wis tak Panjenengan ikhlasi. campi-campi. Kebawa mimpi tentang aku. Aku ora sadar lek nyeluk awakmu. Apa menyelukno apa urusane karo job ngono kuwi. Elisa ning tolong aku tak jak iso iya, apa maksudnya ora. tuh ngejob, Bu. Ibu jangan panas hati ya. Enggak, tenang El. Aku tahu Pak Cahyo itu memang seneng sama wanita yang punya prestasi luar biasa. Kuliahmu doktor dan kamu pinter dalang. Kalau nggak percaya coba kamu sabetan dikit aja. Dia tambah jatuh cinta nanti El. Ojo lah, itu guru sabet aku, Bu. Enggak apa-apa El, kayak dulu itu loh El. Kayak di Ngawi itu loh. Oh, Heeh. jadi Kon dalang gimana? Pak. Ya nanti Kuning ada aja. waktunya sendiri saya suruh ndalang. Iya, Lek tapi- sabetan sik yahine kan cah cilik-cilik sik melek ya. Oh toh. iya. Ngenteni sing wektu sing pas ngono tak sabetane dhek. Ya. Ya karo tak tetesane lilin. Aduh, nggih ingkang baku nderek Mangayu Bagyo. Hari Bapak jadi Cahyo. Kabupaten Hari jadi Tulungagung. Kabupaten Tulungagung ingkang kaping 800 dosa lewas setunggal. Kula Sik, nderek Sa. Mangayu Bagyo. Alon-alon. Kowe iki kaping 800 Aku kalau udah di atas 10 aku enggak. Aku mumet Pak kalau di atas 10 ini angkanya ada 3. Kalau basa Jawa aku enggak mudeng. Le 800 dosa setunggal welas. Iki lek ora Biasa dirabi ngomongnya- dalang angel iki tenan iki ya. Basa Jawa kromonya 818 piye Pak? Pripun? 800 Ambal Warsa, Iya. kita Tulungagung, Kabupaten Tulungagung ingkang kaping kaping 818 tahun. dosanya Hah? dosanya enggak Dosa ora melu lagi masuk angin, Dek. Pak di atas 10 pakai dosa kabeh. Setunggal dosa, kalih dosa, 3 dosa. 18 tuh di atas 10. Jadi ya 8 dosa setunggal welas. Iki piye to iki jan iki? Iki ketoke panitia kleru milih bintang tamu iki iso. Kok basane iso murat marit lho. Ora ngono kuwi. Sedoso. Apa, Bar kuwi lak terus 11, kalih 11. Iya. 13, kawan 11, gangsal 11, 16, 17, 18, 19, kalih dosa. Oh. 18 berarti lolong dosa. 18. Oh, wolong welas. 18. Wolong welas. Orang ngangge welas. Berarti 18. sewelas. Berarti wolong welas apa wolong belas? Iki lek rata rabi tenan angel iki bocah iki. Aku siswi kok iso asam lambungku kok munggah to iki. Pokoknya kula nderek remen seneng. Ini yang beda adalah tadi dari luar itu banyak yang jualan dan banyak perekonomian terjadi di sana dengan baik. Perputarannya. Bukan perputarannya dengan baik. Dan ternyata yang antusias nonton wayang niku kathah sanget. Nggih, nggih. Nggih, kathah sekali. Jadi ketika gerbang dibuka, masyarakat gember ruduk, dateng langsung berbondong-bondong, kathah semua berjubel nggih. Ngatos-atos nggih mengke gawane mengke nek di mek kancane bahaya mengke diperhatikan bawaan barang. Ora ngono kuwi. Yen nganti didemek kancane aja mek ngono kuwi to. Apa? Aku melu tratapan dhewe ngono iki malah. Demek? Demek utawa demok utawa nyenggol, Nah, nyekel. oh ya, aku taunya di mek. Aduh, berat. Demek. Oke, Iya. dia di demek. Ya. Dengan tema tangguh tanggap berkelanjutan menuju tanggap berkelanjutan. Nggih niku kula sing remen. Kula ajeng membuat sebuah pantun basa Jawa. Oh iya. Menika- Lah sumangga. Kangge Kabupaten Tulungagung ingkang kula tresnani. Yo. Ya
Mlaku-mlaku nggawa payung. Cakep. Mergone aku wedi nek kudanan. Cakep. Kudanan itu kehujanan, bener, bukan diudani kan? Kudanan. Boleh gelem apa piye diudani? Aku ini mengklarifikasi. Kudanan itu kehujanan. Bukan dihujani, bukan. Enggak. Kudanan. Kudanan. Mergo aku wedi nek kudanan. Wedi ora wedi. Ya wedi BEDI. Iya ning macane Takut wedi. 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 Mergo aku wedi nek kudanan. Terus? Ya, selamat salah. Sugeng Ambalwarso, Kabupaten Tulungagung salah. Ngarep dhewe wis salah awakmu. Kudune Sugeng Ambalwarso wis Sugeng kok wis ana. Sugeng Ambalwarso ingkang kaping 813 Kabupaten Tulungagung kula dongakaken mugi-mugi para warga sedaya tansah diparingi lumintu ing karaharjan. Wah, amin ya rabbal alamin. Ya ngono sing apik wis ana undang-undangane. Nes tongkas. Setunggal malih. Oh iya, ini khusus buat Bapak PJ Bupati deh. Nggih, Pak Heru Suseno ya. Leres. Iya, tak pilih dulu. Melaku neng museum kuno. Ojo lali gembol panganan. Apa kok? Sinden kemalan badokan. Kan itu biar ngirit. Oh iya. Ojo jajanan. Bontrot cara kene bontrot wi. Iya. Aku matur nuwun katur Bapak Heru Suseno. Sampun nanggap wayang lan nguri-uri kabudayan. Wah, luar biasa, cerdas tenan nggih. Tur hebate nun sewu penonton Tulungagung Mbak Elisa, gitu. Mongko ingkang mayang kula menika namung mantune Piyayi Ngentrong Campur Darat. Kula niku mantune Mbah Wagiman, tegese dudu wong liya, gitu. Ning parandine ingkang kepareng rawuh kathah sanget. Niku mboten perkara dalange wayangane apik, bintang tamune kondang niku mboten. Penonton kok iso mlumpuk semene akeh, ini merupakan kepedulian penonton Tulungagung terhadap kelestarian budaya Indonesia. Itulah hebatnya Tulungagung. Aku senang kalau di Tulungagung penonton nggak pernah sedikit, selalu banyak dan sampai pagi. Ada yang suka sama hiburan, ada yang suka sama lakon. Betul. Jadi kula dongakaken mangke sing melek dumugi encang mugi-mugi berkah barokah pinaringan rejeki engkang kata. Amin. Gitu tak dong. Suseger waras, nggih Pak. Nggih niku donga-dongane sampun Pak Cahyo. Mbok menawi panglipur ingkang wonten pamundutan menapa dene sanes-sanesipun. Menika penting amargi menika putra daerah yang mempunyai prestasi unggul, Mbak. Nggih. Lah, menika naminipun Mbak Mahesa kelas 2 SMPN Campur Darat. Juara 1 sindenan. Nah, iki. Mantap, keren. Iki ditampilke dhisik mumpung urung ngantuk. Mahesa. Coba jenengan panggil, Mbak. Ayo. Mbak Mahesa, katuran boleh naik wonten pepanggungan bisa bergabung bersama Madangkara. Monggo. Cublak suweng, Mbak Mahesa silakan. Yuk. Suwang eteng keleter, mampu ketumbang kutel, pak kolera lere sopong buyur dele ake sirpong dele kopong sirpong dele kopong. Cuprak suwang eteng keleter, mampu ketumbang kutel, pak kolera lere sopong buyur dele ake sirpong dele kopong sirpong dele kopong sirpong dele kopong. Selamat malam. Saged basa Jawi
Betawi nggih? Iya pakai bahasa Jawa. Oke. Sugeng Dalu. Iya Sugeng Dalu. Mbak sinten panjangnya Mahesa sinten? Mahesa Florensa Nightingale. Apa kuwi? Pelan-pelan alun-alun. Alun-alun nggih. Mahesa? Mahesa. Nggih. Florensa. Florensa Nightingale. Night Angel. Ya. Night Angel. Ya. Oh, dadi malaikat bengi. Iya, malaikat bengi. Lah ketok kok klambine lek malaikat ta wisan kuwi ya. Malaikat dalu. Oh, malaikat dalu. Panjenengan itu sekarang maaf umur pinten? Masih 14 tahun. 14 tahun. Tapi Nggih. kemarin dapat prestasi apa Pak Cahyo? Juara 1 sindenan. Juara 1 sindenan. Tingkat 1 apa, Nduk? Tingkat kabupaten. Kabupaten. Luar Nah, biasa. ini generasi lalu ada Ibu Sukesi Rahayu, sekarang Iya. ada Mbak Mahesa. Waktu itu apa yang dilantunkan kalau boleh tahu? Lagunya Tutur Jati. Tutur Jati. Iya, Oh, sindenan itu. Sindenan, kula dereng menate ngertos Tutur Jati. Nggih. Nggih. Terus niki pengen nembang napa Mbak Mahesa? Badhe nembang Sambung Wanci Dalu. Saya kelas loro SMP harus sambung wanci dalu. Nggih, badhe nembang. Wah, iki lulus SMA meteng ki sok. Bentar, Ora. Kenapa kok Iya. seneng lagu Sambung Wanci Dalu ayo? Duka nggih, kula niku remen lagu niku. Oh, karena nadanya atau kata-katanya? Ayo. Karena gimana ya, lagunya itu enak didengar, terus kayak nyaman gitu Nyaman. aja. Oh ya, mari kita dengarkan Mbak Mahesa seperti apa. Cobi ya, kita Nggih. dengarkan. Karya siapa kalau boleh tahu, ayo. Kalau bener tak kasih door prize 100.000. Nah, kuwi karyane sapa? Aja takon. Madhep Gak kono. boleh tanya, gak boleh tanya. Ini gak ada video call atau tanya 50-50 atau tanya ke penonton, tidak ada. Siapa? Tahu nggak? Ki Sukron Suwanda. Bener aku sih Dok. Hadiah iki. Lah mau diomongi Bu Kesi yo arep piye. Tadi dibisiin apa kamu tahu sendiri, ayo. Napa? Dibisiin apa kamu tahu sendiri? Kula pripun nggih? Wes angger urusan duit ra gelem jujur bocah iki. Iya beneran ini buat sangu Ya, nanti. ra apa-apa. Ayo. Ayo Terima coba aku kasih, mau Mbak. dengar suaranya. Ayo. Ini mau bawanya yang apa? Enggak usah, langsung lagi. Langsung aja, siap. Ayo. Iya bener gur 100 langsung ae, Nduk. Ayo. Ya Ini sinden kondang nek ya gur 100. Nek peka dalang ki ya mbok piye carane ana bocah maju ki langsung cul rawel ngono lho. Kok ya ndadak sinden sing ngemehi iki. Harusnya ya gimana gitu dalang. Sing lancange awakmu lho, Sa. Dadi karyane bocah iki diketokne sik, setelah itu kita nilai dengan memberikan uang untuk motivasi semangat anak Mahesa ini. Ini hanyalah DP. Wah. Berarti bar iki kowe meneh-meneh. Loh, kudune dalang sing sebagai pimpinan alias dasep wonten pertunjukan meni. Ndase piye? Dasmu dhewe. Panjenengan peko. Oh iya. Peka. Heeh. Gampang lek gur semono. Aku ora bakal 100, Nduk. Nah. Apa ya ngono. Piro? Selawe. Nembang osik kok gampang. Ya. Ayo. Sing gedhe pa ngaparama Kang Mas pepujaanku sambungku mong wanci dalu rupit bosaremu yen lawan kerama
Apik wis. Genah kecekel tangan nggo 500 salone ayo. Dicekel tangane mawon. Dicekel tangane mawon. Heeh, didemek aja. Iya, didemek tok. Weh lah banyol bocah iki pisan ya. Awas kowe ya. Neno. Menda boyo entasida urip lan nyandika Jajal iso joget ora bocah iki. Dangduke engko ya. Mahesa. Coba kaya apa joget to wong ayu. Sing gedhe pangaperama Kang Mas pepujanku jajan hatiku sambungku mong wanci dalu rupi dosarimu Awas. Kang Mas Kang Brantitisake Uri lestarine Tan ono ingkang nyaruwe Yomong akibate aku mong meyake Awas. Mahesa. Napa? Wah. Nembang ngono, kowe iki kok nembang ora napa? Ya bener wong ya dipanggil kok Mahesa. Napa? Cah lugu. Mahesa tegas langsung nembangone kok enten napa, Pak? Gak salah. Tutuk gundulmu. Gak salah kok. Aku gemes nek tak dai tas tak go ning Solo lho kowe. Napa kaya kancaku Mbak Elisa. Jenenge Bagong, dhek ngegong. Oh Ya ya. wae tulung tak retok tok entok entak dhewe kudune gong to. Kancane gong gong. Apa? Tunggale Mahesa Surai lho. Gak salah. Ya nduk, tarik nduk. Apik nduk, apik. Bokonge aja di apa jual mahal, dienggokne ngiwon. Kula isinan lho, Pak. Isinan lho kula. Nglestareke budaya ora perlu isin-isin. Yen isin ra entuk 500 lho, Nggo. Yalah, Pak. Isin kula niku kadang lek joget niku kula lali lagune. Sampel ngoten lali sakal. Oh, lali. Nggih supe. Oh iya, lek ngono nembang sik bar iki joget nganti subuh ya. Ayo, ya ora apa-apa, Nduk. Ya. Remo ing atiku iki yen kejar ngilingi bocah telu apa tenan sing ati tak ngerti di kopok
Enggak, nyuwun tepuk tangan untuk Mahesa. Luar biasa, generasi handal hebat. Ibu Kesi sebagai senior mungkin bisa memberikan komentar dan semangat buat Mahesa ini. Kali tadi Kesi yang akan datang. Yang akan datang. Alhamdulillah, ternyata prestasi Kabupaten Tulungagung sangat membanggakan. Juara dalam hal kesenian reog, jaranan, ketoprak, terus ludruk, wayang, ning juga sindenan. Di tahun-tahun yang akan datang, yen Bu Kesi besok wis tuwek pensiun, Mahesalah yang akan meneruskan cita-cita Bu Kesi. Amin. Dadi sinden kondang, Nduk, ning syarate sampean kudu sekolah sing tenanan, ya. Siji lulus SMP, sampean mengko ning Solo sekolah ning SMKI Negeri Surakarta, ya. Kuwi sekolah ning jurusan karawitan sindenan. Nah, mengko yen bar lulus SMKI, kuliah nang isi Surakarta jurusan karawitan. Ya Nduk ya, wis engko tekan Solo sampean tak pe anak angkat kaya Mbak Umi. Oh. Anak angkat ya aja seneng sik, maksudnya ngangkati meja, kursi ning omah. Lah niki kan putrane koncoku jenenge Pak Andri, Pak Yoyo. Niki Pak Andri niku alhamdulillah dados DPRD wonten mriki. Nggih. Partai Golkar. Nggih, ya ora apa-apa ya. Terus ning aku pitakone bapakmu ki DPR kapan nanggap wayang ngono lho. Kantor DPR kono lah, anaknya pinter nyinden kok. Ya Pak wingi Andri Kediri ya. wis ya Bu Kesi ya Kediri ya. Nggih, wingi Kediri pun hari jadi Kabupaten Trenggalek ya wis genti kapan ngono lho Pak Andri. Sip, Nduk, semangat ya. Mulai dari Ojo sekarang. gampang kena godho, ojo pacaran sik. SMP ra kena pacaran, ya. Mboten. Contohnya Mbak Umi Hafifah iki lho. Nah, Wis remuk iki lisan. Remuk lu sinau ngono lho maksudnya. Saiki nyedak Pak Cahyo nyuwun sangu. Nyapa? Ojo dadak bedean. Nyapa bocah wis lali barang kok malah kok arahne. Kula wau supe lho punan bedhe. Apa? Kula wau supe punan bedhe medun langsungan. Ojo nyedak Pak Mobil ora Cahyo. apa-apa, ayo. Arep nyono apa? Bebungah, arto. Mboten badhe salim mawon. nah saling. Aku yo ora penak. Pamit nek sama dalan. Sik rene ya. Jujur ae ya. Demi Allah, iki mau dompetku keri nang penginapan ya. Bu Kesi dompetmu Bu Kesi, aku yakin keri tenan iki mau. Kesusu mau ditelepon Mas Gunung cepat merapat. Kowe aja guyu arep kek dhuwit malah guyu ora. Marem niku. Eh? Artine marem niku. Marem pripun? Nggih marem. Marem piye kene kuwirangan kok marem ora. Iki ya, aku iki karo cah cilik brabrok tetep Mahesa madhep rene. Nyinden terus lho ya. Nggih. Aja kenggo dadi apa wae, tetep dadi sinden. Kowe tak kandhani. Masa depan sinden ki apik. Dadi sinden ki cucuk timbangane drep ya. Dadi ya sinden. Napa niku artine? Napa niku artine? Kowe iki piye to? Cucuke tegese luwih apa wi asile luwih akeh tinimbang dadi wong drep. Drep kok pedhot boyokmu. Wis gonas ganes ngono. Walah tenan engko bangsane apa kuwi jenenge sawahe lurah no entek ndangan musuh ngono ya. Ya. Iki pira? Niku 3. Pira? 300. Nominale. 300. Kowe karo dhuwit awas men ya kowe. Nggih, kula. Ya. Rabun niki. Ya, iki. Ya. Ya. Iki 500 Pak Yoyo, Pak Cahyo kun tadi. Ya. Omong bapakmu kon nanggap wayang ya. Iki ceritane Iki dalang sing iki dalang sing DP nanggap iki. Kira sih Mbak Elisa wau pripun? Kira sih Mbak Elisa wau pripun? Oh niku DP bintang tamu. Nggih, besok berarti bintang tamu kalau nih ya Pak kuwi. Cahyo itu paketan sama Elisa Sampeyan sik ya Olsarus tampil nggih. neh. Mula aku tanggap bapakmu sampeyan tak kek 500 neh. Mergo sampeyan wis dadi combeku. Ya 500 nggih. Emoh, ya wis lek emoh. Aku ora bakal meneh karo bocah ora gelem nampa rezeki lho. Nah, nggih. Iya. Arep apa sih ngecalone Buat apa? Buat beli dingklek sinden, Digenahke buat apa? beli kebaya. Rencana badhe tumbas kebaya. Kebaya. Oh, iya. Ayo, nya. Nya. Niki Tampan ono. Jare gitu kebaya, nya. serius Pak niki Pak? Serius, 2 rius, 4 rius yo, nah, nya. Aja kok kene bapakmu lho ya. Ndak nggih tuku mbako karo nyete ya. Nya, Ibumu ya aja. Ibumu nggih lebon panci ndak anu. Pokoknya buat kamu sendiri modal Sendiri. nyinden. Ditabung. Yes. Ayo nggih tuku baya apa dingklek apa-apane ya. Nya. Waduh. Nah, sungkem Salim. Ah, nya tenanan. Sampai teles lho Pak niki Pak. Eh? Drodes niki Sing Pak. teles sing ndi? Endi? Alah, Sing teles ndi kok ya tangan? cah cilik ya tetep di. Ora sah ngono biyen ya Mahesa, ya luar biasa. Ya, luar biasa. Tepuk tangan dulu buat Mahesa, luar biasa. Ini salah satu
calon sinden besar besok yang ternama. Minimal nek dadi sinden sesuk nggawake dompet ngono kuwi, duit-duit dalange sik nggawa sinden kabeh. Dadine dalang ki ra nggawa duit. Minimal dadi sinden kuwi nggawa iki harta sakmene iki sing nggawa wayang-wayang, sing nggawa bukesi dudu Pak Cahyo. Dadi yo sinden, aja dadi dalang ya. Ngoten nggih. Mula aku ra iso piye-piye. Ya, makasih ya Mas Esa ya. Pokoknya jangan berhenti belajar nyindennya. Ya. Ya. Oke, ini penerusnya Mbak Umi juga, Mbak Winong yang dari Tulungagung juga ini. Ya, sampai ya. Semangat ya. Ya. Sampai teles beneran loh, dia grogi banget. Ora apa-apa, mentale kudu kuat, Nduk. Harus belajar. Kudu semangat gur teles ngono kae. Kalau ning sawah keringetan entuk gur 100.000. Kowe 500 kok. Sik tak pikir-pikir ketoke kakean gitu. Ojo wis ben bocah. Juga masih ada bintang dari Tulungagung Mbak Elisa. Sinten menika? Mbak Nimas Ayu Winong Nawangse. Mbak Winong, monggo. Yo dihormati ngangge tukung-tukung Winong Nawangse alias Waljinah Madangkara. Hehe. Rasane kowe nyinden nang ngene kabupatenmu dhewe terus pas hari jadi lho Nong. Ayo. Piye? Jujur ini saya baru pertama kali nyinden di kabupaten saya sendiri pas hari jadi. Kamu baru pertama? Iya. Sama aku juga pertama. Jadi tahun depan lagi nggih, Pak. Iya. Harus supaya ki kepiye kamu memberikan persembahan pada saat ini gitu. Berikan persembahan yang terbaik untuk kabupatenmu sendiri, besok ditangkap meneh ngono. Amin. Lah saiki ngene Mbak Elisa, kula nyuwun mangke jenengan berdua duet. Digolekne lagu sing apa kuwi ada nuansa jaranane. Wah, mergo winonge lek jaran lho apik. Iso jaran iki. Nate ning isi ndadi. Tenang. Heeh, ora mari-mari gulung karo udo Dek. Astagfirullahaladzim. Lah niku sing dinteni. Kowe ora sadar kowe ora kelingan ana. Mboten ate. Lah kowe ora sadar kok kowe. Mboten. Tak golekne godhong gedang langsungan. Ya ngene. Lagune wae Gubuk Asmara wae. Nggih. Engko sing nembang Mbak Elisa karo Mbak Winong. Ayo. Ngendi to Nong? Sampeyan desane ngendi, Nduk? Kula ngentrong Pak Nggian. Ngentrong. Oh, sing ngentrong juga. Terus kecamatan? Campur darat. Campur darat, Tulungagung. Saiki ngangsu kawruh ngudi ngilmu nang ndi? Saniki teng Universitas 11 Maret Surakarta. UNS. Ya, jurusan atau fakultas? Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan Bahasa Jawa. Wela. Oh, ya berarti pinter Jawa. Ya aja nganggo Indonesia, nganggo basa Jawa. Sok calone guru basa Jawa ya. Iya, pancen sok cantik kok kuwi. Ayo. Napa, Pak? Ora, ayo ndang nembang, ayo. Mboten, nyet kula cantik kok. Lah, ta apa? Mboten sok cantik tapi cantiknya tenanan. Nggih ta, Pak? Ayo. Yo, bawa dhisik Mbak Winong sik engko sambung Mbak Lisa. Yo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Oper Mbak Elisa. Lingsem yen kemutan lelampahan
Bareng, yo. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Jos luar biasa. Yo. Monggo diaturaken gubuk asmara mangke dilebetke jaranan. Ya, Pinong karo Mbak Elisa menisa mbeksa sing apik. Mangga, yuk. Sarien. Ina. Monggo Pak Waris Sugiono Surabaya. Matur nuwun rawuh saking Surabaya wonten Tulungagung. Pak Pardiono Purwodadi Grobogan matur nuwun. Nur Basuki Magetan matur nuwun.
budaya miten entrong campur darat Tulungagung. Awas. Hei. Luar biasa. Sing atase bocah ya lemu parandene luwese kaya ngono. Luas cakep gini-gininya tuh. Luar biasa ya. Mbak Winong dari Tulungagung juga. Nggih, leres. Nggih. Menika wonten awala Mbak Lisa. Nggih, monggo. Nggih. Katur dumateng Ki Dalang Cahya Kuntadi, Dalem Indra Kusriawan. Camat Gondang kepareng nyuwun sekar sinom parijata. Sekar menika dalem aturaken kagem warga Kecamatan Gondang. Lan ugi sedaya warga Tulungagung penggemar kesenian wayang kulit. Mugi-mugi dados remen ing penggalih. Semanten ugi sugeng ambawarsa kagem Kabupaten Tulungagung ingkang kaping 818 taun. Nggih. Matur suwun. Pak Camat Gondang. Pak Camat Gondang. Lajeng wonten malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bucange sugeng dalu. Saking masakan khas Tulungagung, lodo pedas nyampleng. Nggih. Alamatipun Lampu Merah Pasar Burung Beji. Wah, iki iklan iki. Gak apa-apa. Ke utara kurang lebih 100 meter, barat jalan. Nomor HP 081. Nomor Ben 081 335 243347. Nyuwun gending sambung manci dalu. Gending menika kula aturaken dumateng para pelanggan sedaya. Kagem Pak Dalang salam sehat selalu lan lancar sedayanipun. Amin. Saking kawula Pak Sakri matur sembah nuwun. Mbak Lisa. Nggih. Piyai Tulungagung menika ugi remen mliginipun ingkang pinisepuh kados Pak Camat Gondang menika tembang-tembang klasik. Klasik nggih. Kula tak ngaturaken dan menika sinom parijata rumiyin. Nggih, siap. Jenengan saged istirahat, mangke nggen gara-gara jenengan kula caosi wekdal nggih nyenengke warga masyarakat Tulungagung raketang sak kemperangan sampean dalango. Men sing mirsani ngenteni nganti gara-gara. Iya. Sinom sapa? Diwiwiti saka Mbak Lia Sundari men buka nggung lerek mrene. Iya, Monggo Mbak Lia diaturake sinom pamundhut Pak Camat Gondang. Monggo. Sawung galing sawung rana sing eling lawan waspada sampeyan wis tuwa akeh wong murka
Mbak Trihastuti, Mbak. Gawe bingung Bahan sena ojo lali Bukesi sahatate lan solate Mbak Dian Mas Siro melangkah Umi Afifah sing sayuk-sayuk sing rukun-rukun pamundhut saka Bapak Kepala Dinas Budpar ngersakake ya kuwi Makutha Rama. Ya, Pakem Makutha Rama. Iki lakon klasik ning ya rada dawa, Nduk. Mumpung sowan Laladan Tulungagung kene iki nggene piyayi budaya ing antarane lucon, lagon lan lakon aja nganti ditinggalake. Ya.